Ayo Dek lanjut Dek. Yen angel kala ora kaya juduk rambut ya Allah Gusti wong karang ya pernikahan sing kula omongke ya nikah-nikah niki to nggih sallallahu Muhammad pun ngantuk napa dereng lanjut monggo Pak Wakil Bupati wedi kudu aku ora enak kali Pak Wakil Bupati kok niki mesake awake kesel saya tugase pirang-pirang kok ya Allah ampun inti kula jenengan ampun golek eleke wong liya mboten napa-napa saestu Pak Wakil salin jenengan sesuk tugas kok penting banget niki wong pejabat niki ya Allah pun pokoknya ngerti fitnah pun tenang mawon Pak Wakil pun biasa pun jarake suwe-suwe bongko dhewe wong kae mungkin kumpul kiai untuk berkait kiai wis diintini kiai mboten napa-napa estu muga-muga ya Allah hasil maksud dunia akhirat amin Allahumma nulat ayo dibawani kersane monggo nggih kae ngocek kok ya monggo niki saestu monggo nggih ayo dibawani ndereke Pak Wakil Bupati nganggo bawa sik Pak Wakil monggo saestu nggih mboten kula pun paham saestu kula ikhlas ridho saestu daripada jenengan nggih engko nek ning kene kesuwen ajiku sedelok iku mesake to sing undang larang-larang sallallahu Muhammad ayo esuk kebujuran piye heeh oleh ngene Gusti Allah ngono nulih perahu ya ayo ndak dibawani Nduk derekaken pokoknya Bu Wakil Bupati juga pokoknya dalam perjalanan selamat monggo ya udah dibawani disenggai bareng-bareng guys gawe melek matamu lho kayono lakon santriwan sing putri santriwati komandan ngaji tumerape ngontana jawi mangan kupat janure wis tuwa manawi kulopan nyuwun pangapura dikuruk wae nyedak iki kok persiapan karepe dhewe cah kowe dijak omongan ngene-ngene orang marang diblas balang ae iki persiapan kowe le nggih iya kelakon mulya kai ono padesan papringan supaya dadi mulya kelakon sinembadan kelakon ya sida mulya dumukti besur janing jaman katelah desa sida mukti iki terusake Bupati gendonga dhisik. Ketoprak sik iki. Mungkin jula-juli ludrukan terus jaipongan terus wayangan sing kuat entenono ora kuat mulya urusane Pak Agus Subianto. Pancen kaporo nyoto. Geger gember ana iring kiwa. Kadipaten Pati 250% pajak diunggahno ladalah. Geger gember ewer-ewer Sang Adipati Sudewa Papunjara kowe ngono. Iki
mapan sih. Niki jar mulai enten sing aja maksud ini. Lanjut iki. Lanjut. Pun los kok iki. Ayo nduk dilanjutke. Heeh. Kentongane digunakake kok. Kok yo karepe. Lah ngono lho kok ya. Iya. Lah iya kan ketoprak bakaran kok. Ngeksi. Iya. Eling karo sing peparing ben urip iki ora montang-manting gresula tambah rekoso grundel ngedumel tambah kepetel nek kula jenengan kok eling insyaallah ora montang-manting. Allahumma aja seneng golek eleke wong liya ati atos ayo tambah nono wong ngaji ora bendina ya Allah siraman Quran innamal mu'minuna niki innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sak temene wong-wong sing padha iman ini adalah saudara. Ayo nyambung dari paseduluran ikatan perdamaian nepung sanak kadang dami siji lan sijine mula MBC iki ayo ranting-ranting dikompakake datang ketua MBC ayo sing sabar panjan wong sakniki niku ya Allah akeh wong keminter akhirnya ora bener bumi saiki do keder bumi keder dadi horeg menungso dadi padha umek sing dhuwur mangan wareg sing ngisor kelepek-kelepek wong tuwa saiki wis do ampek ambekane do sesek mikirke anake do koplo congyang whisky esmoni diudek-udek ngantek keletek-keletek anake wedok yo do ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek senengane iki nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek sego mlebu rasane nek jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek goro mulai panas susah kita iki ayo nduk urung lebar gaweanmu ayo nduk ya Allah wedang jahe gulane batu enak rasane saya dalu ayo nduk Kepati Iya. suci bermakan ngaji kita sami matur nuwun kebakti Gusti Ilahi. monggo ngaji yo padha ngaji manut dawuhe kiai ngaji sing lanang jajal kira swarane jajal ayo segakmu biasa sing lanang meneng kok njudeg kowe ayo jajal ayo Ngaji Mas monggo ngaji yo padha ngaji manut dawuhe kiai ngaji iki sedake kabeh iki ngene ngono karepe dhewe kaya ayo esuk wisata ning Pelawasan yo sarangan iki saringan kene iki entuk tok syukuri ya ning ngaruh kakok saringan tekan buri mendem kabeh ayo Pinasu tapa Karati sami
dene wong sing pangkat ngaji entuk tombone ati. Mula santri-santri rungokke sing padha rawuh niki nggih bil jari wa tanwini wa nidawa al wa musnatin lil ismi tamyizun khasol. Sing wajib mulangi santri niki ora mung Yai Lukman Hidayat Toha ora rungokke Bapak Ibu. Anak niki genah apik nyuwun sewu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yaumal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'an. Kowe wedya mring Gusti kang Maha Kawasa lan wedya besok suwijine mangsa ana bapa ora iso nulungi putra, putra ora iso nulungi bapa. Nek nomere ora padha, gelombang ora padha, password ora padha, Pak. Nyun sewu niki, Pak. Niki, ya Allah. Wong tuane ahli wiridan, ahli Quran, anak do omben-ombenan, gak sida wong tuwa munggah swarga diseret anake nggo bancik ndase ning neraka. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida'. Sing iso ngrafakno mulyakno munggahno minterno ngapikno derajate putra ngambil maknawi ibtidak ngambil wong sing agawe maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti rahasia ilahi ibtidak kawitan bapak munggah mak dadi anak iki sing wajib minterke bapak B bertanggung jawab A atas B pendidikan A anak ka keluarga ibu ikutan B budi utama bapak ibu sing wajiban ngei ilmu ning gandeng ora iso mulangi ilmu ora ana wektu iki mulane sawalan mulai tanggal 14 niki do diangkatno wa kadakarofu khobarin bil mubtada kadakarofu khobarin bil mubtada nek anakmu kepengin iso dadi khobar iso kholasoh iso sejarah iso hadis iso Quran iso ceramah iso ngomong dadi khobar iki sing iso ngrafakno khobar sapa mubtada pertama kali sing duweni ilmu dhisik pisan rupane ulama kiai guru ustad pasrahno berarti bapak ibu iki dina wayahe ngerterke anak dipondokno pasrah kelawan kiai ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swarga merbu hurufe telu ngain lamim ain iliyin munggah derajate lam lainun lemes kewes luwes milkon mulukun malikun wong sing dadi ratu wong sing dadi bupati wakil bupati dadi kiai wong sing duwe ilmu lam lainun lemes kewes luwes tenang mula ngain diwaca kasroh lam diwaca syukur mim diwaca domah ngain lam mati kasroil mim domamu ilmu ngaine diwaca kasroh kasroh karokat sing ana ngisor nek kowe gelem andap asor ning ngisor karo wong sing duwe ilmu rupane kiai guru kowe andap asor yai anake kula kersane pondok wonten ngene jenengan Pak Yai karo nyangking gula klopi rumono iki sallallahu Muhammad lah kowe sowan karo kiai glendang kosongan kok anak pengen dadi kiai andap asoro santri bektiyo kelawan kiai kowe kasroh dhisik ora apa-apa wa mayalil mudhofa yati khalafaan gufil rabi idama khudifa senajan kowe dadi mudhof ilaih ra apa-apa wasane ajur ra apa-apa kowe dadi idhofa sing mudhof ilaih nomor loro kowe diwaca jer ra apa-apa angger kowe gelem jejer kelawan mudhof sing iso rafa iso nasab kowe kok gelem jejer kiai sing mulya besok senajan ngisor kasroh suwe-suwe kumpul karo kiai bakale mulya Allahumma amin ngain diwaca kasroh le sik le lam diwaca sukun sakinah mondok sing tenang nek wis mangkat sabar rasa mulih ngaji kok mulih angger pamit bae mati angger pamit bae mati lho mbae sapa aku nek bocah kok mulih sing tenang ning omah niki kakean ujian nek sampean delok HP ning pondok niku gen cepet undakan lancan deresan lek ndang khotam mula mondok iki sing tenang mim domah ilmu domah niku artine kumpul besok nek duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna amplop teko gula mara ora ana kok kiai tuku gula adol gula lho ki napa mboten mula anakmu kon ngaji kerjane ra kangelan mergo cangkeme akeh wiridan kiai kok ora mbut gawe duite pirang-pirang mergi sing kerja ki ora awake sing kerja ki cangkeme iki lho
nek lambene iki akeh obah-obah kerjane ora kakan pola medhun ngene iki lho kes tak kandhani Lukman lho nggih napa mboten ngene kon ngaji kok emoh ya Allah Gusti pegel aku rasake iki pondok pirang-pirang ora duwe dhuwit utang nyong ngomong nek gratis nek nyatane ora duwe pakane tumpakane motor ya Allah mobil duwe kok ngakune kere tuku si PKH ngono dijak Astagfirullahaladzim kok syukuri ten pundi mula niki monggo kula jenengan ora kok ngalali sapa-sapa monggo niki wong pengajian komplit yo kanggo santri ana sing pertama ke bil jari diwaca jer kasroh dhisik le kasroh sik rapopo bil jari watan win niatmu sing kenceng tujuan teko ngomah tulisi kitab ingat pesan mama iku niat sing kenceng bil jari watan nidak ki undang-undang karo sing gawe urip rupane pangeran seneng maca Quran poso dalail poso Quran poso manakib poso muteh tarik ruh sik santri-santri niki iki undang pangeran kok bakal itu al ilmu al ma'rifat sarane kepengin itu al ilmu musnadin lil ismi kowe nek kumpul karo wong sing duwe jeneng rupane ustaz kiai guru kowe besok ya duwe jeneng rupane kiai ustaz guru aja kesusu golek jeneng sing penting jeneng nek wis duwe jeneng ku jeneng merok-morok HP-mu anu iki lho ganti anu mic-mu iki lho suwe-suwe tak buanting mic iki kok ngene ganti kraker-kraker ya bayang iki mbik kok iso mutamati kabel iki lho sallallahu alaihi wasallam Muhammad iki Kang sing nomor iki Kang gen laris sonmu Kang niki santri-santri ya Allah santri-santri SANTR lah itu wis monitor jam 11 punjul seperempat lanjut oke baik ini nek tak gembleng santri-santri iki ya Allah Gusti pun penganten tenang pikirane ditenangke sik pun sugih-sugih umroh kabeh amin Allahumma sing penting aja seneng golek elek wong ya aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa amal kula jenengan durung mesti ditampa ora usah golek eleke wong liya ya Allah iki dina senengane ya Allah ngelek-ngelek wong sing nomor loro sing rusak iku napa qaswatul qalbi ati wis atos pengajian mung tanggapan ki mung dianggep dagelan mun rak mantuk ora kepethuk nggih ora kepanggih beber ilmu saiki kudu ngerti ilmu kiai niku beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora ngene iki ora payu kok gegere dunya ya Allah kilatul khayak wong wis ora duwe isin wis saya tambah tuwa rambut saya putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi saya kisut cedak bolongan siut ora krasa ya Allah wis saya tuwa lagune mengke dandang gula ndang tobaton ndang tawajuhan ndang biaton ndang dikira likuli syai'in siqalun siqalu qalbi zikrullah kabeh ana sing nganggo ngumbah kula jenengan kotor ayo dikumbah oh kelambine leboke mesin cuci omahmu iso mbok saponi tapi nek ati apa sing kotor ngombe ngangge napa zikrullah zikir dateng Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ayo dikumbah Pak ya Allah kok ora isin jenengan didelok Gusti Allah tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak Allah Gusti Allah pirsa kowe ning kantor Gusti Allah kontrol ning pasar kowe ora samar ning kebun ora gumun ning disangan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik isor tumpukan dami Gusti Allah ngerti kilatul haya wong kok ora duwe isin ya Allah tulul amal dawa pengangen-angenmu swidak pitung dosa cara tanduran wayahe panen umur 8 dosa kok urung dipanen malaikate kelalen Mbah ayo ndang tobat ayo ndang taat amin Allahumma ya Allah idza faraqur ruhul badan nalikane roh wis pisah kelawan badan Pak mau bungah-bungah mau seneng-seneng mau kelon-kelonan saiki ayo ngragapi awak kula jenengan bagus kaya ngene ayo kaya ngene besok diodel-odel singgah digecek malaikat apa ora ya Allah ajamak ta dunya amin dunya jamaatka ana ta sira sing ngumpul-ngumpulno bondo donya apa to bondo sing besok bakal ngumpuli sira buka lawang swarga menungso apa to sira sing ninggalno donya apa to donya sing bakal ninggalno sira sawahmu amba ditinggal bero omahmu tingkat 3 ora digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno kupingmu rungok
Akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Ana ta sira sing mateni donya apa donya sing mateni sira? Sirah gawe sikil-sikil gawe sirah awan bengi-bengi awan lem nyungkir walik. Ya Allah, idza muti alal mughtasili. Nek wis diwadhi padusan. Nek wis diwadheni ngene padusan, ya Ibnu Adam. Ya Ibnu Adam, monggo nggih. Monggo nderekaken. Monggo. Shallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Ya Ibnu Adam. Ana ta sira. Ya Ibnu Adam, tadhabu ila safarin baidin bi ghairi zatin. Anak Adam. Kowe bakal lunga sing perjalananmu panjang, aja ngantek sangumu kurang. Ning donya utang tangga iso. Ra iso mangan njaluk kanca kena, ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa? Ya Allah. Kowe numpak Innova, kowe numpak Pajero, mulai dina iki kowe besok ora bakal numpak Innova maneh, numpak Pajero meneh. Innova ditumpaki bojone bojomu. Ya Allah, nek wis dibuntel kafan, Pak. Nek mikir kados ngeten iki Masya Allah. Ayo sak polah sak jangka namung pados mardotilah. Mugi-mugi kita sedaya sing tiyang sepah tambah istiqomah anggenipun ngibadah, amin Allahumma. Sing manteni ya sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma. Ya Allah Gusti, yo dibawani gegarane wong akrami. Ayo terus wayangan. Monggo ingkang badhe wangsul melih sinten? Anggo mulih kabeh ya. La ilaha illallah. Monggo. Kekarane wong akrami Sone iki iso kontroli kok muni ora ngono jenengan kok. Ayo. Iya nduk. Wong bebrayan bali wisma ora masalah babakan ayune, ora babakan bandane, sing didelok iki atine. Urip ning donya kabeh niki sing didelok atine, Pak. Ayu pira suwene? Ya Allah, nek ijen nom ngeten iki rupane ayu. Saeseman saweran 50.000. Tapi nek tuwa kempong pirot ora payu, mesem guyu dianggap nesu mergo wis ora duwe untu. Ya Allah. La ilaha illallah. Niki kali muhasabah. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ternyata bolak-balik niku ilmu, Pak. Monggo pelan-pelan kula panjenengan, ya Allah, la tadkhulul malaikata baitan fiha al-qalbu. Omah kira bakal teleponi malaikat nek omah iki ije ana asune. Kibria, gumedhe, sombong, kumetak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling mulya. Ya Allah, ya nduk terusno nduk. Among ati
kula jenengan kesiram Quran tambah iman Allahumma. Ayo nduk. Luput pisan kena pisan. Mas Galih nek bengi iki urung iso ya sesuk bengi lah. Ora kuwi maksude. Luput pisan kena pisan, sepisan pernikahan iki kanggo sak lawas-lawase donya akhirat. Allahumma. Ayo nduk. Kengko tengah wengi arase mengok jam 12 terus ndonga. Muga-muga sinembadan apa ingkang dados maksud kula jenengan. Ngoten nggih? Heeh, nek urung jam 12 ndonga, arase urung mengok, malaikate urung medun. Donga urung mandi, mergo malaikate urung dugi. Ana nek wakil bupati kiai mulih ora apa-apa, goblok-goblok aja mulih to. Sing kiai mulih. Engko nek kiai mulih ora apa-apa. Nek sing goblok-goblok aja mulih. Wong kiai wis di swarga kok. Dadi ora butuh donga, ora butuh. Lah nek awake dhewe sing kire-kire. Ayo nduk lanjutke. Ya Allah. Yen gampang luweh gampang. Ya wong jenenge judul nek arane gampang yo gampang, nek angel yo angel. Temenan kok. Nek wis muni gampang ya Allah mangkat kerja numpak bis. Untel-untelan sewedok kepidak sikile, sorry ya Dik. Jaluk nomere dadi judune nek angel ngantek tuwek ngene iki ora rabi-rabi. Gayane pilihanmu iki hasratmu keduren kok. Wis sembarangan saanane ngono sampeyan kok ya. Lek ngepingin aku. Ayo nduk lanjut nduk. Yen angel kala ora kaya juduk. Telung perkara kang tan kena kapurba pangwasaning manungsa, siji tekanipun kabejan rezeki, loro temuning judul rabi, telu tibaning palastropati. Iki lho piye to kok mikir kok iso metu-metu sing mati sing ndi to iki? Oh, kontrol kae. Mati urip patenono wae lho. Patenono. Ngrusak utek cah kuwi ya. Niki nyun sewu. Rizki niku nek kadung angel ya ora kaya rizki, jodoh nek angel ki ya ora kaya jodoh, pati nek gampang niku ya ora kaya pati, nek angel ya ora kaya pati. Nggih napa mboten? Mergo pati jodoh rizki niku panduming Gusti, Pak. Nek angel ora kaya jodoh, nek gampang ora kaya jodoh. Nek angel ya Allah anak gede urung entuk bojo, lek bingung sayembara sapa-sapa gelem ngepek anakku, tak tukono bebono mobil dipajang ning ngarepan sing lamar pirang-pirang ngadeg kemrecek ndodok kemroyok mleding kepising baleng rapi mobil didol. Lah dalah. Terusno nduk terusno. Ayo. Tan kena tinumbas harta pangkat rizki disogok duit ya ora iso, mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso, jodoh dibayar piro nek ora jodoh dibayar piro ya ora iso. Ditibakno dijunjung teboke apa enake? Ya ya nduk dijunjung. Nggih mbut gawe ayo. Ceket-ceket. Sosroping sang yang arepa gemantos tengah wekdal, tabuh leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduan rimpang setengah kali welas, muga sama waras ikhlas pitungkas utang lunas bekakas-akas.
lenggah Siniwaka Raden Narayana Sang Prabu Dwarawati iya Sang Pujangga Pandhawa titising Wisnu Sang Bathara Prabu Krisna Krisna saka lafal Harisna nganggo sak nganggo sin nganggo sot nganggo artine nandur nganggo sin artine jaga nganggo sot ikhlas murni sapa ingkang nandur becik ngono apik sapa ingkang nandur ala ing ngono wahyuning sirna sapa ingkang jaga awak bojo anak keluarga saking panasing geni neraka ku angfusakum wa ahlikum naro bakal klumpuk sak keluarga mengolawing swarga ingkang ikhlas murni ngupadi ridhaning Gusti Sang Pujangga Pandhawa perang Baratayuda musuh Sata Kurawa ingkang dibantu Ratu Sewu Negara merang jurit Pandhawa kelanten kapimpin kan mong dening Kusir Narayana Prabu Krisna ora gampang lenggah kamulyan jati kauji coba Sang Pujangga kagungan putra nyabang Sumbirawati ora bekti kelawan wong tuwa Raden Steja Bama Narakasura gawe rongeh susahe wong tuwa Swanang Dwarawati gawe geger susah Prabu Krisna ketekan kelawan kang putra pangandika ingkang dereng gawe sing lisan anakku ngger bocah bagus bocah ganteng bocah barek ketinggal wajah-wajah padang kabusek kotoran sewulan poso siam iki padha halal bihalal kosong-kosong kelawan kanca dulur silaturahmi ya ketinggal wajah-wajah suwarga nglumpuk kaya ngene muga-muga sing duwe utang iso nglunasi muga-muga sing utangi wonge lali ya dintrime kaya ngene ngger kadingaren janur gunung ana wigati apa bocah bagus ora katimbalan Swanang Dwarawati anakku Steja Bama Narakasura Traju Tresna napa ngger ngaturaken sungkem putih kunjuk pun putra Steja ngaturaken sembah putih kunjuk Kanjeng Dewaji iya ngger iya sembah bektimu Kanjeng Rama Tama ya wis pangestune Kanjeng Rama wae ya ngger tamanana mugi dados jimat paritipun sajiwana kula Kanjeng Dewaji ngger asat keringetmu sakwise istirahat lenggah saiki ki matur ana apa aja kesuwen iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan subuh media iki subuhan namung media dakwah wayang iki ringkesan mula satset les terus das jam 12 donga aja kesuwen omongan nganti siji-siji mulih kuwi siji lunga kowe ndonga ora duwe kanca mula matur ya nggih nggih nyuwun pangapunten galak aslung tembung menawi wonten salah ukara kan putra nyuwun ing samudra pangampsama Kanjeng Dewaji ya ora apa-apa piye nggih warta ingkang kula tampi napa leres adi kula Pringgondani adi kula Gatotkaca jatuh krama rabi kelawan adiku Endang Pergiwa Kanjeng Dewaji iya nggih pawarta sing mbok tampa ora kliru adimu pancen dina iki kaijab kabul kala wingi malahan ngrawuhake Kakang Semar Sakwajabala saka Demak Bintara paling Panjaludanga Kanjeng Dewaji piye nggih nyuwun pangapunten Kanjeng Dewaji kula niku enten titik-titik kelawan Endang Pergiwa ning kenang apa bejo ingkang nampi Gatotkaca
Mboten ketrima napa Kanjeng Dewaji, sengkala napa Kanjeng Dewaji Kang Putra Stejo. Aben-aben dewa nibakno wahyu sing nampa Gatotkaca. Aben-aben kabejan sing nampa Gatotkaca. Rabi wae kok Gatotkaca. Senopati Ngaloga parang Baratayuda milih Gatotkaca. Napa kula ora iso mabur, kula mabur iso. Apa kula kurang katos, dada kula atos. Iki ngrembug apa to, Ngger? Ngrembug apa? Sareh to, Ngger, sareh. Mun ngeten mawon, blokasta blakotan terus terang. Kula suwan ngabiyantara dhateng Dwarawati badhe nyuwun sabiyantu. Dhateng Kanjeng Dewaji munggah kayangan Sulalaya wahyu ampun tiba Gatotkaca rabine bubarna. Jagat dewa jagat. Perkara halal sing dibendu Gusti Allah wong pegatan. Wedok dari wong ayu pirang-pirang yo, Ngger. Aja kaya ngono wis kajatu krama kalawan adimu Gatotkaca kuwi adimu, Ngger, kowe tunggal mbah. Aja kaya ngono ayo Dodi. Adi-adi, cinta-cinta. Sing kula tresnani, sing kula sayangi. Rabi karo Gatotkaca wong ayu. Pitik cilik ditaleni gede-gede kejegur genthong. Cilik-cilik tak openi bareng gede kowe ora rabi karo wong. Gawe lara atiku Kanjeng Dewaji, ora iso misahke Gatotkaca. Wahyu mboten pun paringaken putra Steja napa kelakon Dwarawati. Kula punjuk bathang sayuta Kanjeng Dewaji, nuwun pamit. Kae iki apa bocah kok ora kok ngamuk karepe dhewe iki piye maksude to ya, Ngger. Wong ayu pirang-pirang kok. Wis dinikah kok ya dadi senenge bocah kae. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abangi pirang-pirang. Sing duwe bojo aja dirusui. Wong sing prawan iki pirang-pirang. Bocah kok kaya ngono aja seneng rondo wae kok. Adiku Pandhawa, adiku Di Werkudara, Kakang Jaluk Ngapura, Kakang Semar. Kowe arep bangun kayangan rupane kayangan batin menungso. Sampan undang Semar, semek mesem ora samar. Semar, mesem wis ora samar. Sampeyan gawe guyu, sampeyan beber ilmu. Ning aku diprasangka ala. Sampeyan bangun kayangan Junggring Salaka bandingi kayanganipun Kang Bapa Bathara Guru. Aku iri kawan sira Kakang Semar, aku cemburu karo kowe Kakang Semar. Kowe pamomong aku pujangga. Akhirnya aku ketiban. Afat anakku ra duwe tok-tok krama, anakku ra duwe unggah-unggah, ra duwe agama. Ger, anakku Ger Gatotkaca. Sabar yo, Ger. Kowe bebrayan bale wis monite bae to ning gesang jegur segaran karo Ipan. Iki ombake gedhe pirang-pirang, cobane werna-werna, sing sabar sing kenceng. Rapatno barisanmu ya, Ngger, perkara telu sing tak welkas karo kowe ya, Ngger. Lenga kayu gapuk, lenga nek sing siji meneleng siji lunga. Kayu entukno kaya guyu, ra entukno kaya guyu, gapuk nek lega-lega ya dipuk-puk. Nyuwi jinang pangeran, Ngger, anakku, Ngger. Lanang sing pantes nampa wahyu kanarendran dadi Senopati Ngaloga kowe karo Kaca apa Steja? Sing atos dadamu apa dadaku Di adiku Di? Sing pantes rabi kowe apa aku? Yo lapangan pelaosan digelar Di. Yuk jadi sing atos kowe apa aku? Gatotkaca tangiyo ojo kelon Di, aku sing teko Di.
Jahe dombe Gus sae. Ampun esmosi. Paman enten apa? Siagakno kowe Patih Pancatnyana ya pamanku Patih Pancatnyana. Wong Traju Tresna klumpukna ngluruk nang Pringgondani. Aku arep njedi ketrimaning uripku. Sing pantes nampa wahyu Seteja apa Garutkaca. Tugas kula nek ana wong sing licik Antasena ngomburi kowe tak tugasno rombongan anak-anak lancur Pandhawa sing teka wingi mburi dhuwur ngisor Antasena Garutkaca. Antaraja Wisangeni kowe tanggung jawab. Gus, kula tak matur. Apa? Wong ayu pirang-pirang. Wahyu tasih kathah, kabejan tasih kathah. Kula aturi monggo, kula aturi riyantuh Gusti Allah maringi kiambak. Wong ayu mengke kula dherekaken nyuwun rega pinten? Ora kuwi. Rega-rega kaya ning hotel kuwi. Sarangan murah-murah. Cinta itu tidak bisa seperti itu. Hatiku ora iso pisah. Hatiku ora iso pisah. Kemana akan ku bawa derita hati yang luka, dendam benci karena cinta. Walaupun emas bermata, beri pokok kata cinta, namun akhirnya kau membuat luka. Kasih sungguh kejam hatimu pada diriku. Rupanya sudah biasa kau mengkhianati cinta. Air susu kau balas air tuba. Kalau ku tahu begini, tak mau aku bercinta. Lebih baik kini kita berpisah. Malah dangdutan joget. Loro, cintaku aku bawa kemana? Wis rasa kayak ngomong. Wah gaya malah dangdutan enak iki mau. Joget keliyar. Kemana akan aku bawa derita hati yang... Wis. Garutkaca, kakangmu alapangan metu njaba. Aja kelon wae. Mangkat bayaran ra mangkat ra bayaran. Iki nek ngantek ora mangkat rugi-rugi dhewe wah tak turutane ya wis lah. Hidup-hidup olahraga tengah malam. Wadyabala Traju Tresna. Ayo padha nglumpuk perintahe Sang Ratu Seteja Bama Narakasura ngluruk nang Pringgondani gegeri.
Tahan bosik ngene. Ora usah kesuwen. Iki perintah. Ngaji golek teri kelangan bandeng. Maksudipun mentelengi kiai subuh ra iso tangi. Oh ngoten. Tanggung jawab kula mengkih mulih pengajian kula keloni tindeni bantal guling sing kenceng. Motone kula lim alteko arep nguyuh kula sumpeli bekakasi arep tangi glethake ndase gak sida suban. Bagus. Cocok. Aja nganti ana dosubuhan. Tugas kula napa bos? Tugas napa bos? Kowe lawan desa Sidomukti masjid kiwa tengen lawange jaga. Tugas kula mengko nek ana wong kledang-kledang jababat nyekel pik andan teka gurune tapun sakeme kae. Kula waplau bengak-bengok ora ngenek wong kelon. Siap bos, ayo Kang. Kowe karo aku kabel mik suwek. Mengko nek ana nyekel andan nyekel mik tetep ke lambe nyetrum ndret-ndret bongko. Bagus. Tugas kula napa bos? Kowe aja ana wong syukuran. Ana aja ana wong ngundang pengajian. Wong anak rantau halal bikalan do golek biduan. Sawen lebih kotang ana ombe-ombenan iki ana sunatan ora golek hiburan malah pengajian. Wanase ra karuang ngeluap-luap bengak-bengok jam 12 kurang seprapat ra medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Bakul roti masak apa kowe? Ya. Kowe aja kuwatir engko kei roti butel-butelan kowe. Sponsor iki ben laris. Nek mboten pengajian undang napa dangdutan. Jogetan saweran lepuke kotang. Aja nggo biduan sing kudungan karek ngunduh tawon. Biduan sing roke rodok nyincing, nek joget rodok mleding. Wah, biar golek sing larang. Papala. Palapa. Entek keliru ngatekan. Ya, wong pringgondani Antasena Caidan. Kowe aja mlaju dhewe musuh Antasena padha karo nyidam terbelo-belo. Kabeh bareng-bareng gawa jala kamburi Antasena dijala dipingkut, gawa tengah wana keprindhase uyuh getih bareng-bareng dhewean modar kowe. Kaca sing sabar ya Le. Endang pergiwa sing sabar. Maju kena mundur kena. Ora nuruti perintah rajaku. Tak turuti aku salah. Ya wis. Kudu manut.
ugek sak julita mel lai la ilaha il muga-muga rada lempoh iso umroh krana dzikir la ilaha il mbegegek ugek mbegegek kuwi kenceng ugek kuwi polah senajan polahe donya kaya apa ayo sing kenceng lek gondelan agama sedhelok setengah wengi bareng-bareng donga iki ana wonge apa ora iki iki nek ora tak tilak-tilaki kuwatir do mulih kabeh kok bupatine mulih kiyaine mulih lah terus aku wong mulih kabeh aku ngomong karo sapa ini ora tak tilaki jebul entek suwe-suwe bar iki iki ana wonge lanjut iya linggih meneh aku ki kuwatir kok kangane terus mulih hadine melu mulih Gusto kuwi arep mulih sisan ora kowe pengajian gedung rasa teko daripada urung donga mulih ngono kuwi wae kecuali nek bupati wong padha kiyaine kok ngawur cah kowe kok malah wong guru ngantek arep mantu barang kok ya ora rembukan barang kok mulih dhisik nek wakil bupati ya pantes kae ana acara sesuk lunga aku ya arep lunga lah kok malah lunga kabeh kae ana apa kae kok kon nglumpuk kabeh iki ana apa ngeten Gus Kang Raka Mas Bagus Gatotkaca badhe kajatuh krama ijab kabul sampun wingi dina kelawan Mbak Yu Mendang Pergiwa pun kula nekseni kula melu ngayu bagya mangan gedhen kok ya terus iki ana apa ketiwasan wong traju tresna gawe geger Kakang Stejo wah masalah bos iki maksude piye lah kowe bolongku to bosku CS ku nek iki arep bakal kowe tak jak bal-balan lah kok ya mene bal-balan iki bal-balan dasmu to wah masuk iki piye ana apa wae Patih Pancat Nyono ngoyak Wadyabala Traju Tresna mluruk nang pringgondane we bocah kok nyidam terbelo buta kae wong bebrayan bale wisma kae jab kabul kakangku Gatotkaca aku sing bakal jagang kenceng ana wani gendak singala Kakang Gatotkaca oh musuhe Antasena lho kok aku iki piye ta kowe iki sing nantang kok iso malah aku yo kowe ambek aku lah ngono ki yo jelas to kok ngomong bengok-bengok dhewe kok terus Antasena lho kowe kan iki jago pukul to bos di mana Dewi Sanggeni situ pasti ada Antasena yo beres lah ning yo aja lali uang makan oh beres niko Kakang Stejo ngadu jadi dodo kelawan Garut lanang Kang Garut ojo wedi maju tak gentar membela yang benar bojo disampe anak disampe toh nyawa ana bojo nyek kok malah dikeki iki wong edan Kang Garut urusan Patih Pancat Nyono Sawadyabala urusane Kakang Antasena aku meneh karo aku oh nyuwun donga ya Pak pangestu nggih duga-duga digawa aja ngantek leno mangkat selamat mulih selamat mangkat warah mulih waras muga kabeh urusan donya akhirat kabeh paringi gampang ya wis dongamu tak cukup Kakang aku teko rame iki kok. Cah kentir kaya angger maju wah wis mbor kae kok. Jago pukul bocah kayangan tuh harga taono. Wis sanggeni putu Bathara Brahma butuh bu apa ki dewane geni. Wah lunga nggo rokok rasa gorek. Akhire didol rokok iki. Ora diobong dimothok. Ya. Semangat bocah kae.
Nih, aja kuwatir. Aku ning mburimu. Aja ngantek nyamplik wisang gedhi. Nyamplik wisang gedhi padha karo ngamuk Antasena. Wah, pamit. Sejo becik ora kok leksanane padha karo ndeder wiji laraning ati tansah was-was tondo yen ora saras seneng ati ndawakno umur wong loro do ngarep-ngarep waras wong-wong waras padha dadi loro lembah malah gawe kuncereng pribadi wong andhap asor bakal tunggulke wong unggulke bakal diasorake Semar ora sare aja seneng golek eleke wong liya, aja seneng gawe gendak singkala, aja seneng ngrebut bojone wong liya. Ha, lah nek ngantek gawe geger, sembur kowe. Kocap kacarita kali welas mung kari 5 ambyak Garutkaca Antaraja ana santosin Raden Garutkaca Steja Bamanaraka Sradu Dada ngrabut Raden Endang Pergiwa ngamuk Garutkaca pirang-pirang saduk gelasar Raden Steja paman pati pancat nyono krubut Antasena ngamuk wisang dikagerbut kajolo pirang-pirang wadya bolong letak rompal sung buta sembur wisa Antasena mabane nglebon ora numbuk idam letok bekas buta depan bani Bantara saking ngadhapi Raden Antaraja jedur sikil buta larak patih panyen sigar melapat ceritane mau perang lah gampangane lah. Jamin entek. Mau kan buta ana buta-buta ya ta. Terus perang karo Wisang Gedhi. Wisang Gedhi perang Antasena ngamuk, pokoke butane kalah. Ngoten nggih. Sing menang Wisang Gedhi Garutkaca rabi, oke? Ayo gulai kendile le. Goro-goro sik. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis sepi ya, Tru? Ning dhuwur atis-atis waya ning mripate ngantuk. Mas muga-muga pengajian kaya werna-werna. Kaya ana dangdutan barang kaya ngono ki mau. Wong ana wayahe ngamuk kaya iso dangdutan barang kaya papate pancat ana ya. Ya wis kono hiburan barang kaya ngono. Ya wis muga-muga piweling kula mboten kathah karo penganten Mas Galih. Angger
duwe perkara telu iki lenga kayu gapuk. Lenga niku nek sing siji menteleng, siji kudu lunga. Gapuk nek ana lega-lega ya dipuk-puk, kuwi dudu barang pajangan tapi butuh sentuhan dan rayuan wong jenenge garwa. Sing siji sigar, sing siji dawa. Ya apa aja saru-saru. Lho, nek sigar kabeh terus piye? Dawa kabeh arep lapo? Sigar kanggo wong lanang kudu bisa nyegar wektune, ndi sing kanggo nyambut gawe, ndi sing kanggo ngibadahi, ndi sing kanggo bojone, ndi sing kanggo nyambut gawe. Dawa kudu wong wedok dawa pinemune, dawa atine dawa. Manahe ora gampang gugu omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane mbok yo alon-alon. Ngomong ana iso kaya mudah-mudah karo wong jame wis pas jam 12. Ya tapi yo alon-alon tukang gareng kene iso ngrungokake wis ono intine kaya ngono. Gelem yo ngene ora gelem yo ngene. Lah mau kowe iki wakil bupati kon mulih, ya kancane melu mulih. Ya, ora apa-apa dulurku. Semoga-moga kanthi piweling tanah Jawa, ayo ana caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga. Aja ngandhakake apa wae kang ora sira ngerteni ngomong sing angewaton. No nandur becik ngunduh apik nandur ala ing kono wahyuning sirna. Ana ca cipta rasa karsa karya-karya sayek sayekati manunggal dadi siji ati loro kudu dadi siji ora kena ngrujak sentul senandika ngalor kula ngidul nek siji lunga ngetan siji kidul wassalam mula kudu akur ana cara ruwet renteng donya iki mergo wis ora padha gelem lakoni kewajiban sing lanang ora ngerti kewajibane, sing wedok ora ngerti kewajibane. Mulaka kawurana hakmu apa kewajibanmu apa? Nek kepengin diajeni ngajenana, pengin dimulyake mulyakno. Nek kepengin duwe kaca tekani kanca, nek ana kanca duwe kaca tekanana. Iya. Aja mruwaco wae kowe to. Omongan kok cepet ora karuan. Wong mbok ya omong ya alon-alon. Iki muga-muga kanthi Data Sawala dasare menungso iki becik. Ora ana menungsa ping diololo, mula ora usah golek elek wong liya. Data Sawala mau wis to. Tansah was-was tondo yen ora saras. Wong lara do arep-arep waras, wong waras malah do lara. Lo lembah manah gawe kuncaring pribadi, padha jaya nyopi pinuju susah ilinga bungah. Pinuju bungah ilinga susah. Padha duwe sejo becik, ayo lek dilakoni. Padha aja jenenge tresna kudu wani nglapi lara sengsara. Ya, yen wis janji kudu mbok laksanani. Wis dibeat, kowe wis kabiltu, kowe wis diakad, kudu janji, kudu dilaksanani. Yuk nyampurnakno urip kelawan sucine ati. Momong momot mesti mikulai maga bathanga, go gemi iki becik ning gemine wong setil sing ora apik. Tok lawang nek pengen diwengani maga bathanga ngunggulno diri bakal diasorake wong ngunggulko diri bakal diasorake wong sing andhap asor bakal diunggulake nala gareng Petruk Bagong ayo ndonga Petruk dalem mo Bagong Pak ki bendaramu wis padha nglumpuk Kakang Semar. Matur nuwun yo Kakang Semar. Biasane mung aku ndelok YouTube sampean iso tekan omahku. Rasane senenge ra karuan yo Kakang Semar donganono. Anakku kaparingana slamet rupida sengkala. Wong sing serik muga-muga dadi apik. Sing wong ora seneng malah dadi seneng ya Kakang Semar. Nggih Gus.
Nggih, jenengan kalan kula Bendoro Sang Agus. Mugi kula dherekaken donga sesarengan. Ya Kakang Semar aku matur nuwun. Anakku endang pergi wa kajatuh kalama kelawan Gatotkaca. Muga kakeninen salami. Kaparing ngono iso entuk momongan putra putri sing migunani nusa bangsa lan agami. Nggih, Sang Dewi. Iki gampangane Pak Agus, iki bojone, iki Mas Galih, iki bojone, iki rombongan pelaosan, iki rombongan aku ndonga ngono wis kesuwen. Kesel kok. Amin ya Allah. Amin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Innallahu ghafurur rahim ya Allah ya Rasulullah. Aghisna ya Ghiyasal Mustaghisin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril adim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa tawaiha wa ahmiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tudahhiruna bi min jamil sayyiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina ya Allah maftah qulubana futuhal afin. Rabbi yidna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an mubarakan thayyiban ya Allah. Sedaya para pejabat ya Allah, Pak Bupati, Wakil Bupati, Camat, Lurah, sedaya perangkat kaparing ana sehat niki rakyat masyarakat umat ya Allah. Sedaya para kiai MWCNO, pelaosan kiai-kiai saenipun, pengurusipun ya Allah, Gusuhalan sedaya para kiai. Maring ana sehat waras barokah ilmu barokah rezeki kangge mulangi dhateng para santri ya Allah. Para hartawan ingkang kangge pengajian, kangge Quran, kangge santunan, kangge sedekah, muga-muga tambahi keberkahan rezeki pun tambah gampang ya Allah. Hasil mongko sesuaibul hajah Bapak Agus Supianto, Ibu Mega ya Allah. Barokah ilmina, barokah rizkina, barokah umurina. Allah marzuqna rizqan halalan wasi'an barakat thayyiban. Allah marzuqna zaratal Makkah wal Salamah ya Allah. Hasil mangkosul sahibul hajah, hasil mangkosul jamaah papringan sido muti pelausan magetan sedaya jamaah paring ono istiqomah husnul khotimah murafaqah fil jannah akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif baina masgalih wa ba akidah kama alam tanabi atami bukawa. Allahumma alif bainahuma kama alaf tanabi Yusuf Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alaf ta sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu Wasidil kubro lumali bainahuma kama alam nabi Sayyidina Ali wa Fatimah Zahra aktu maimun wasim'un ala khusri kharihum barakalahuma fi aktihima akdan mubarakan fi dini wa dunya wal akhirwatihima waladan sholihan ya ta'ulah ya Allah. Mas'al auladana wa talamidana wa ahlan wa jama'atina min ahlil ilmi al-Quran wal iman wa islam bid'at Rasulillah ya Allah. Sedaya panitia tangga teparo ingkang ambiatu pengajian dalu menika, tukang panggung, tukang syuting, tukang terop, sedaya live streaming di mana saja Anda berada, yang bisa menangkap gelombang suara saya, keberkahan semuanya ya Allah. Ingkang ambiatu tambah berkah tukang syuting, para bangser angsor penuh PBNU sedaya tim sukses dalu menika paring ono berkah sayanipun ya Allah. Mulut jati Sunan Kalijaga tambah berkah ya Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma yassir umurana fi umuri dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma yassir la tu'assirina dalika ala Allah yassir. Allahumma ya man yassir kulli asir yassir lana kull asir fa inna taysra asir alaika yassir. Allahumma ya man la yahtaju lil bayani wa tafsir wa tasnau ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adabis sa'ir wa adkhilna jannatal asar bisafatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tim Joko Goro-Goro Paisiru Indonesia Bersatu, Mas Pur sakeluarga, Mas Agus Doyo, para kanca-kanca PIB ya Allah paring ono berkah sayenipun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Laituna bil iman wal islam rizqan wa husnul khotimah dan husnul khotimah dan husnul khotimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah.